Bismillahirrahmanirrahim. Luzumul ya, luzumul amali utawi iki iku mertelakake neteping amal. Utawi iki iku mertelakake neteping amal iku bil ilmi kelawan ilmu. Pakola dawu sapa Abdullah ibnu Umar radhiyallahu anhu. Al-alimu tabibud dini. Al-alimu utai wong kang duwe ilmu. Al-alimu utai wong kang duwe ilmu iku tabibud dini. Dadi doktere agama. Iku tabibud dini dadi doktere agama. Wa dirhamu utawi dirham utawi duit iku da'uhu dadi penyakite agama. Fa idza kana mongko ing dalem nalikane ana sapa al-alimu at-tabibu kang dadi dokter iku ya juru narik sapa alim tabib narik ada ing penyakit ila nafsi maring awak dhewene alim tabib. Fakaifa mongko hale kaya apa yudawi bisa nambani sapa alim tabib ghairahu ing liyane alim tabib. Nek doktere wae lara, bagaimana bisa menyembuhkan orang lain? Ila den dawuhake fihi ing dalem alim tabib. Wa ghairu taqi ya'murun nasa bituqa. Wa ghairu taqi utawi liyane wong kang takwa. Wa ghairu taqi utawi liyane wong kang takwa. Ya'muru kang perintah sapa ghair. Ya'muru kang perintah sapa ghair perintah anasa ing menungso. Perintah bituqa kelawan takwa. Iku tabibun dokter. Yudawi kang nambani sapa tabib annasa ing menungso. Wa hale utawi tabib iku maridun lara. Kok ana wong ajak-ajak apik padahal awake durung apik, iku diumpamakno kaya dokter sing lara. Terus piye? Kala dawuh sapa Rabi'ah al-Adawiyah Lil Hasan maring Hasan al-Basri rahimahullah. Rabi'ah Adawiyah dawuh hadal baita ing iki bait. Fajaba mongkon jawabi sapa al-Hasan al-Basri rahimahullah ta'ala li Rabi'ah marang Rabi'ah. Jawabane Hasan Basri, khudhi bi ilmi wala tangduri ila amali. Khudhi ngalapo sira wadon bi ilmi kelawan ilmu ingsun. Wala tangduri aja ningali sapa sira wadon ila amali marang amal ingsun. Delok ilmune aja ndelok ngamal. Delok apa sing diomongno aja ndelok sing nek ngono yang fa'uki mongko bisa manfaati ing sira. Mongko bisa manfaati ing sira apa ilmu ingsun. Wala yadurruki
lan ora mbayani ing sira wadon apa taksiri pepeka ingsun apa taksiri pepeka ingsun ora ana guru sing sempurna kejaba Kanjeng Nabi. Dadi sing ditiru sing diamalno sing ditiru iku perkara-perkara sing apik. Kok ana guru nglakoni perkara elek ora usah ditiru. Guru sing sempurna mung Kanjeng Nabi. Wadzal qadru mbok delok guruku ngomong ngene tapi oleh kok kaya ngono ya akhire ya bingung dhewe. Akhire ya ora sida oleh ilmu. Akhire ya turu wae. Badal qadru utawi kira-kirane iku kafin nyukupi fi fadilatil ilmi ing dalem utamane ilmu wal ulama'i fi mithli hadzal mukhtasari ing dalem padane iki kitab ringkesan ing dalem iki sepadane kitab ringkesan apa utai Allah iku a'lamu zat kang luwih mudaneni zat kang luwih mudaneni bisawabi kelawan perkara kang bener wa ilailan iku marang Allah al marji'u utawi panggonan bali wal ma'abu tegese bali wal ma'abu tegese bali ail akhirat al babu utawi bab atani kang kaping pindho iku fil muallimi ing dalem mertelaake wong kang ulang iku fil muallimi ing dalem mertelaake wong kang ulang sifatul muallimi lan sifate guru rupane al-maharatu pinter wal amanatu lan amanah yajibu wajib apa ayakuna nyento ana sapa al muallimu guru iku mahir iku mahiron pinter menguasai fifanen ing dalem ilmu fan ing dalem sabangane ilmu yu'allimuhu kang mulang sapa mu'alim ing fan yu'allimuhu kang mulang sapa mu'alim ing fan sesuai dengan bidangnya wa ayakuna lan ento ana sapa mu'alim ikut tahirul qalbi bersih atine wal lisane lan lisane wa ayakuna yanto ana sapa mualim iku nadifan bersih anil ghibati ando saking ngrasani wa adlan lan adil fitini ing dalem agama wa adlan lan adil fitini ing dalem agama ngrasani iku termasuk dosa gedhe tapi ngrasani iku iso di ngapura Gusti dengan syarat sak bareng ngrasani kudu gelem nyuwun ngapura kalih nyuwunake ngapura tiyang ingkang dirasa iku dosane ngrasani disepura Gusti Allah. Bar ngrasani kok langsung bubar, bar ngrasani kok gak dipungkasi
istighfar untuk diri sendiri dan memohonkan ampun kepada orang yang dirasani, ya tetap dosa. Wanasihan lan ngarepake bagus fi jamil umuri ing dalam sekabehane perkara wa mula iman lan pantes fil aisy ing dalam pengumpa jiwa pacakane kudu ya sing pantes dingeti. Guru kok gak tau adus sapa guru kok gak tau adus, ketune kok mangkat ora pan. Ilmu sing diulang ya ora iso, kon ora ilmu ora iso. Gurune wae diwasi wae ora nyenengno. Wa syarifan lan mulya fin nasabi ing dalem nasabe, wa kabiron lan tuwa fisini ing dalem umure, wa alla yakuna nyento ora ana sapa jenenge muallim iku ghaduban kang akeh muring-muringe, aja gampang muring-muring. Wong golek ilmu iku wis banget angele kok cek diuring-uring wae. Nek pancen wis kebangetan malah kudu diuring, wajib diuring-uring nek wis kebangetan. Golek ilmu iku wis angel. Perkara sing paling angel digoleki iku ilmu. Tapi kok timbeno terus ya sing ora bener ya guru. Wala yulahito nyento aja campur sapa jenenge mualim asultana ing ratu ing raja. Wala yulabisa lan nyento aja menganggoni sapa jenenge mualim adunya ing donya bisuli kelawan ketungkul donya an amri dinihi ngalahake perkara agamane mualim, ngalahake perkara agamane mualim. Wa an Muadz bin Jabal radhiyallahu an idza kana ing dalem nalikane ana sapa al alimu iku raghiban demen fitunya ing dalem donya, gila dunia, gila harta. Kanat mongko ana apa mujalasatu, sapa mujalasatu wong kang ngruwangi alim iku ziyadatan nambahi lil jahili marang bodho jahlan kelak ing bodho, walil fajiri lan maring wong kang lacut nambahi fujuron ing lacut, Faqala Anas bin Malik radhiyallahu anhu, qala dawuh sapa Rasulullah alaihi sholatu wassalam, Kanjeng Nabi dawuh al ulama utawi ulama iku umana urusuli pira-pira wong kang den percaya, pira-pira rasul, pira-pira
malam yukhalitu ing dalem selagine ora kumpul sapa ulama, ing dalem selagine ora kumpul sapa ulama, ora kumpul asultana ing sultan, ing raja, ing ratu, ing pemerintahan, walam yatulu lan ora manjing sapa ulama fid dunya ing dalem donya. Fa idza kholatu ing dalem nalikane nyampuri sapa ulama asultana ing sultan, wada kholulan manjing sapa ulama fid dunya ing dalem donya. Faqad khonu mongko teman-teman cidra, teman-teman cidra, teman-teman khianat sapa ulama ar-rusula ing pira-pira rasul. Fa'taziluhum mongko ngadono sapa sira kabeh ing ulama. Fa'taziluhum lan ngreksa sira kabeh ing ulama, ngreksa sira kabeh ing ulama. Wa hukiya den ceritakake an Abi Ja'far Al-Handawani yuhka den ceritakake an Ma'ruf saking Syekh Ma'ruf Al-Karhi. Kala dawuh sapa Ma'ruf Al-Karhi, termasuk ulama sufi. Ma'ruf Al-Karhi, Ma'ruf Al-Karhi dawuh, lama mata ing dalam sumangsane mati sapa Abu Yusuf rahmatullahi ta'ala alaihi. Ketika Abu Yusuf mati, lam takun mongko ora ana iku min niyati saking niat ingsun apa an adura nyento hadir nyento teko sapa ingsun bi janazatihi kelawan jenazahe Abu Yusuf. Fa innahu temen setune Abu Yusuf iku kana ana sapa Abu Yusuf iku yadkhulu manjing sapa Abu Yusuf fi umuri sultan ing dalem pira-pira perkarane sultan. Syekh Ma'ruf Al-Karhi ulama sufi wis moh aku moh nyolati Abu Yusuf. Abu Yusuf semongso uripe memang mempunyai ilmu, tapi semongso uripe runtang-runtunge ambek pejabat. Faro'aituhu nuli ningali sapa ingsun ing Abu Yusuf qabla ayut fana ing dalam sadurunge nyentoten pendem sapa Abu Yusuf perro fil manami ing dalam turu dilalah ngipi dipethuki Abu Yusuf. Fakultu ngipine kuwi fakultu ngucap sapa ingsun lahu maring Abu Yusuf ma ing apa fa'ala agawe sapa Allah Ta'ala bika kelawan sira awakmu diapakno mbek pangeran. Ola jawab sapa jenenge Abu Yusuf, Ghafara ngapura sapa Allah limarang ingsun limarang ing ngene Ghafara ngapura limarang ingsun sapa Rabbi pangeran ingsun. Aku gak diapa-apakno
dosa-dosaku disepuro. Kultu ngucap sapa ingsun, bimada, sebab apa kok iso dosamu di ngapura ki sebabe apa? Kala jawab sapa Abu Yusuf, binushi sebab nasihat ingsun, lil muslimina marang pira-pira wong Islam, dadi aja apa kuwi jenenge, aja sampe ora ngajak-ngajak apik marang wong liya. Sapa ngerti sebab kuwi dosa-dosa kita di ngapura Gusti meskipun to awake dhewe jebeg dosa, aja sampe ora ngajak-ngajak apik marang wong liya. Contone Abu Yusuf ki mah dosane di ngapura Gusti Allah sebab sering nuturi, sebab sering ngajak apik marang wong liya. Fantabahtu, nuli tangi sapa ingsun minal manami saking turu. Terus Ma'ruf Al-Karhi mang terus tangi. Fasahitu nuli teka sapa ingsun jenazah tahu ing jenazahe Abu Yusuf. Terus akhire nekani nyolati Abu Yusuf. Wajibatul muallim utawi mertelaake pira-pira kewajibane guru iku al-mura'atu ngreksa wal ikramu lan mulyaake. Ngreksa muta'alim, mulyaake muta'alim. Yajibu wajib awalan ing dalam kawitane alal muallimi ing atase guru idza ji'a ing dalam nalikane den tekani bimubtadiin kelawan wong kang ngawiti belajar, apa kewajibane guru, apa ayura iyahu nyento ngeramut sapa mualim ing mubtadi, wayuk kerimahu lan nyento mulyaake sapa mualim ing mubtadi, wayu azizahu tegese mulyaake sapa mualim ing mubtadi ila yaumin tumeka maring dina kana ana sapa mubtadi iku muknisan aring ma'ahu sertane mualim sampai merasa nyaman murid tersebut dengan gurunya. Li'anal mubtadi'a krana temen sedune wong kang ngawiti belajar iku katoiri kaya manuk alwahsi kang liar dadi yo bener murid kuwi kaya manuk sing miber, makane sedhela-sedhela pencolot ngalor, pencolot ngidul, pencolot nang kuburan. Sing guyu biasane mencolot nang kuburan. Layak nasu ora aring sapa mubtadi
ora bisa aring sapa muktadi illa bitalab tufi angin kelawan melasi nah, wis diwelasi tapi ora rumangsa diwelasi kuwi jenenge ndablek paling rong diakekoi dal takokno pak kok ndablek men yen wis mbok akekoi dereng iku asaku luwe abot fa'inal ilma temen setune ilmu iku asaku luwe abot alai ing atase muktadi wa amaru lan luwe pait ilmu kuwi pait makane angel diterima fayajibu mongko wajib piye isite gelem nguntal perkara sing pait mang fayajibu mongko wajib apa islahu bagusi muktadi alama ing atase perkara yaktadihi kang natrapi ing ma apa topu wateke muktadi kudu ngerti wateke bocah iki wateke piye kama kola kaya oleh dawuh sapa Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam al ilmu utawi ilmu iku murrun pait faj'aluhu mongko ndadekno sira kabeh ing ilmu alwan ing manis dadekno ilmu kuwi sesuatu sing manis ora kok dikei gula carane bitalab tufi kelawan lembut wa ta'atu filan welas ketika mentransfer ilmu iku dengan cara lemah lembut pemulang kok serengan yo ora iso ilmune ora iso wala yang Buddha lan orang ngadoh sapa mu'alim hatta layas ma'a singgo ora ngerungu sapa muktadi kala mau ing kalame mu'alim jangan menjauh dari murid walayak malalan orang ngamal sapa muktadi bi amri kelawan perintah mu'alim ta'dibul muta'alim utawi iki ku mertelaake mulang adab mulang tata krama maring wong kang belajar tumayab tadiku nuli ing dalem kawitane tanian ing dalem kang kaping pindho pitak dibi kelawan ngulang tata krama perkara sing wajib diulangno nomor 1 iku akhlak tumabi taklimi nuli kelawan taklim pengajaran yang lain pentransferan ilmu taklim iku pengajaran bahwa
pentransferan ilmu. Berarti ulang tata krama lagi diiseni faina taklimat temen setune taklim transfer ilmu iku layung kinu ora mungkin apa taklim ila ba'da takdibi angin ing dalam sakuse ulang tata krama li anaman krana temen setune wong laisa ora ana iku lahu keduwe man apa adabun adab wong sing ora duwe adab iku laisa ora ana iku lahu keduwe man apa ilmun tashisu tabiatil muta'allimi utawi iki iku mertelakake nggambarake wateke murid wajib bulan wajib alal muallim ing atase guru apa ayu sahiso nyento gambarake sapa jenenge muallim gambarake topi atal mubtadi ing wateke wong kang ngawiti belajar minad zakawati saking cerdase wal gobawati lan kendune ngerti bocah iki bocah sing cerdas bocah iki bocah sing setengah nek duwe duit yo sregep nek sakune entek yo turu terus ngerti wayu alimahu lan mulang sapa mualim ing mubtadi alamik dari wus'atihi ing atase kadar kemampuane muqtadi diulang sesuai dengan kemampuannya oh bocah iku rada angel yo dicedheki terus oh bocah kuwi asline cerdas tapi sakarepe dhewe dicedheki terus fayatabiu wala yukallifu lan aja merti-merti sapa jenenge muallim aziyadata ing nambahi mikdarihi saking apa kuwi jenenge kuwate muqtadi saking kuwate muqtadi faida kullifa mongko ing dalem nalikane den perdi sapa muqtadi ya isa mongko ngrasa pegot sapa muqtadi antahsilil ilmi ando saking ngasilake ilmu nek dipaksa terus tapi ora tahu diperhatekno apa yang akan terjadi maka akan menjadikan murid tersebut putus asa yo dipaksa yo diperhatek diberikan motivasi ben iso piye uteke yo padha kabeh mangane yo padha kabeh
aku kok gak iso. Fayatabi'u uteke padha kabeh ya padha duwe matane, padha duwe tangane, mangane ya padha kabeh kena apa aku kok gak iso. Cangkem kaya ngono kok dikai mangan. Aku ora mangan nek aku durung iso. Mbah Yai Munir biyen ngono. Ana bocah. Ngaji ki kleru terus. Ya kuwi piye? Cangkem kaya ngono kok mbok gak mangan. Cangkeme dikai mangan kudune usahane ya luwih tenanan. Cangkem kaya ngono kok mbok gak mangan. Wis tepe ngaji, pe sekolah gak sikatan. Ngajine ora tau dresik. Cangkem. Nek cangkeme dipakani ya sinaune luwih ala miqdari wala yukallifu fayatabi'u mongko manut wis merasa putus asa mang dipeksa terus ora tau diperheltekno. Fayatabi'u mongko dadi manut sapa jenenge mubtadi al hawa ing hawa ing kesenengan. Payus kilulan dadi angel apa taklimu taklime muktadi atau belajare muktadi. Wala yusriku ojo nyampur sapa jenenge mualim. Adzakiya ing bocah kang cerdas ma'al ghina sertane sugih bondo. Bahwa mongko utai istirab iku taksirun nyupetaken fidaki ing dalem bocah kang cerdas. Pakas lanun lan malesake fil hobi mang mal hobi sertane bocah kang kendu. Bocah cerdas ambek bocah sing dedel aja dicampur. Bahwa iku taksirun nyumpetake fidaki ing dalem bocah kang cerdas. Pakas lanun lan malesake fil hobi ing dalem bocah kang kendu. Walayado bulan ojo muring-muring sapa mualim. Bal yukariru balik bulan balenono sapa mualim. Fi mahalen ing dalam panggonan layafamu kang ora paham, kang durung paham sapa muktadi ing mahal. Hatta ya fahama sehingga faham sapa muktadi. Layub dilu ora den serahake utawa ora den awehake apa al ilmu ila liman angin keduwe wong yu'addimuhu kang ngagungake sapa man ing ilmu, kang ngagungake sapa man ing ilmu. Wala yu'allimu man la yu'addimu, wala yu'allimuhu ojo mulang
sapa jenenge mu'alim man ing wong layu antimu kang ora ngagungake sapa man ing ilmu walayu krimu lan ora mulyaake sapa man ing ilmu fa innal ilma tamasatune ilmu iku layah sulu ora bisa hasil apa ilmu illa bita'dimi angin kelawan ngagungaken wa takrimilan mulyaaken wa takrimilan mulyaaken salah sijine takdim takrim marang ilmu iku apa nek gawa kitab aja diewer ewer nek maknani dimaknani sing bener kitabe dijenengi kleru mbek kancane waman layu bali waman utawi guru waman utawi guru layu bali kang ora merduli sapa man fi muta'allimin ing dalem muta'alim murid wasbu kang utawi sifate muta'alim iku alama ing atase perkara dukira kang wis ditutur apa mah guru sing ora gelem mulang marang murid sing ora iso memulyakan ilmu mengagungkan ilmu walam yaltafit lan ora noleh sapa man atayamura sehingga lewat alai ing atase man apa azamanu mongso bakot khona mongko temen-temen khianat sapa man fi haqi ing dalam hake ilmu kitab yi ayamihi krana niya-niyakaken pira-pira dinane man krana niya-niyakaken pira-pira dinane man kok ana guru sing mulang murid muride kuwi ora iso mulyakno ilmu ora iso ngurmati fakot khona fi haqqihi litakil ayam mongko guru tersebut akan menyia-nyiakan waktunya menyia-nyiakan waktunya tidak ada gunanya husnul ibarati husnul ibarati utawi iki iku mertelakake baguse tetembungan mal muta'allimi sertane muta'alim wa minal wajib lan iku setengah saking perkara kang wajib alal muallimi ing atase guru husnul ibarati utawi bagusake tetembungan indah takalumi ing dalam nalikane guneman nek ngomong sing apik wa tafsilul kalami lan merinci-merinci kalam omongan wa idahu lan jelasaken kalam ba'da dhuhurihi ing dalam sawuse pertelone kalam yakni ngersakake sapa ingsun ing husnul ibarat
yu'abbaru yu'abbiru nembungake sapa mu'alim bima kelawan perkara yang fa'u kang manfaati apa ma manfaati al mubtadi'a ing wong kang ngawiti belajar ngomong bikalamin kelawan kalam balighin kang bagus fasihil kalimati kang jelas pira-pira kalimate watafsilin lan merinci-merinci lima marang kalam ajmalahu kang gemblengake sapa mu'alim ing mafil kalami ing dalem kalam wa idhohi lan mertelaake kalam lahu marang mubtadi ala wajin ing atase dalan yufhamu kang den faham minhu saking kalam apa sing den faham apa al muradu perkara kang den karepake wisuhulatin kelawan gampang ngomong sing jelas fainal mu'alim temen setuhune mu'alim iku in lam yatasif lamun ora persifatan sapa mu'alim bihadil ausaf kelawan iki pira-pira sifat alhamidati kang den puji la yastafidu mongko ora bisa ngalap faedah minu saking mu'alim sapa al muta'alim wong kang belajar wa in istifada la yang fa'u wa in istifada lamun amri apa bisa ngalap faedah sapa muta'alim la yang fa'u mongko ora bisa manfaati sapa mu'alim ing muta'alim mongko ora bisa manfaati sapa mu'alim ing muta'alim fayajibu mongko wajib alal abai ing atase pira-pira bapak kabeh kuwi bapak besok bakal dadi kewajiban bagi seorang ayah bapak celuk sapa anak nyeluk apa besok kabeh kuwi dadi wajib bagi seorang bapak iling-iling apa ayat itu bapak la ibuke sapa apa ayat itu nyenton nemu sapa aba mu'alliman ing guru mutaswifan kang persifatan bihadil ausaf kelawan iki pira-pira sifat wa tawakkalan pasrah sira ala Allah ing atase apa wajib bagi seorang bapak golekno guru terbaik bagi anak sause wis tawakal pasrah pondono disangoni wis tawakal tuma fawid nuli masrah no sapa sira
amroka ing perkara sira ilaihi maring mualim walayu farik bulan aja misahi sapa sira ing mualim wis dipasrahno pun juga kula pasrahno nek salah nggih jenengan takzir fainal ilma temen sedune ilmu iku laya suruh ora bisa hasil apa ilmu illa bitubuti angin kelawan tetep netepi wadawa milan ngelanggengi selalu diulang-ulang selalu diamalkan kama kila kaya oleh dendawake man utai sapane wong iku tabata lamun tetep sapa man nabata mongko dadi cukul sapa man wala sapa Abu Hanifah rahimahullah tabatu indah hamad tabatu netepi sapa ingsun indah hamad ing dalam sandinge Hamad radhiyallahu anhu fanabatu mongko dadi cukul sapa ingsun. Abu Hanifah selalu berada di sampingnya Hamad, belajar kepadanya, istiqomah. Wakada koyo nabatu nabata cukul utawa hasil sapa Muhammad Syekh Muhammad wa Abu Yusuf wa Zafaru rahimahumullah litubutihim krono oleh netepine Muhammad Abu Yusuf Zafar inda Abi Hanifata ing dalem sandinge Abu Hanifah rahimahullah ta'ala. Golek ilmu iku istiqomah, golek ilmu kok olah ngaleh bakal ilmune bakal kecer kabeh tetanano nonggone satu tem dibarnose sampai saenteke pendidikan mari ngono nek pengen pindah lagi pindah kuwi tandane murid ingkang